makani tumapaking pagaitan semoga kula dherekaken asung puryastuti wonten ing maksudipun Gusti ingkang Maha Pilasa. Mugi pagaitan ing mangke pinaringan gansar lancar berkaya nil sangsaya. Amin. Mangke pujo manut agama miyang kapitayanipun sawang-sawang. Mangke pujo kawiwitan. Sekap bersesuai kula dherekaken wonten ing palenggahan sakawi. Nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warna manungkubojo katur para kandhang siswa kasuwaya maptasan para bekinaryo nyerah punapa ingkang dados anggaran saking Rama Trisno Yuwono ing sonten punika kaliyan Kampanatacaran. Nggih. Wis kaliyan Kampanatacaran mangke saged dipun serat piyambak pramila mangke ugi ingkang kirang cetha kirang gamblang para siswa saged nyuwun piterang. Ngaten nggih. Walah kok ngatekne malah ngerti. Ketiga piye nanti kalau kita ngelabrak ajar nyetir lagi ngelabrak lawang ane bu awasi ya sebagai pak garasi ini ya terus ya baik malah dibangun dojo kalau terus iya iya pak mau bisi terus barang-barangnya malah baru dojo orangnya sedekah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para kadang siswa kinasih kakung miwah putri, semoga kula dherekaken jumeneng sawetawis. Sasampunipun hanampi seserapan saking Bapak Dwijo, monggo kula dherekaken manungku pujo wonten kersanipun Gusti ingkang Maha Asih miwah Maha Welas nganut agami sowan-sowan ing panajab sak paripurnanipun awiyatan menika piguna dumateng panjenengan dalah kula saha anggenipun wangsul dhateng griyanipun sowan-sowan wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa rindu. Amin. Pujo kawiwitan. Manungku pujo purna. Sumangga para kadang kula dherekaken lenggah wonten palenggan sekali.